nerangaken pinten-pinten masalah ingkang penting. Nomor setunggal, tiang siang dipun injeksi, dipun suntik menawi anggenipun lebetaken obat boten saking golongan kuping ireng cangkem kuku lan dubur punika boten batalaken salat siang poso. Jadi wong suntik niku boten batal napa poso. Gunane wong soalnya enten tiyang niku boten paham, Mbak, saya setuju. Kan saniki niku tiyang badhe nikah, niku kan persyaratannya harus suntik TT, gitu. Kuwi lho bocah nom kok gak dunung. Poso-poso kesuntik Pak. Gak batal. Saiki kan kudu suntik nek wong ape nikahan wajib suntike nggih teng ngene lumber boten saged mriki. Ki takon, Pak, kok suntik niku? Ora apa-apa ora batal poso. Ya. Berarti bocah iki kan gak tau ngaji, gitu ya. Sampai bocah nom kok nganggep napa niku suntik iku batalno poso. Ana sing nangis sing batal poso ning iso. Lah niki nek mboten ngaji kan ya terus pundi ngoten. Iki padahal bocah nom. Dianggep wong suntik niku batalno poso. Padahal mboten mlebetaken saking dalan sing terus kok. Jadi suntik niki mboten batalno poso. Nomor kali mamah bahan makanan ingkang maksud badhe kadamel dulang anak. Jadi ana wong wedok utawa lanang pas ngomong anake iki panganane iku dimamasi, mbok roti mbok anake iki ora sik cilik, ora cerdas, mangan barang sing alot-alot dipamah wong tuane padha wong poso boten napa-napa. Sing penting boten dilek. Ya dilek kok nanti pamah terus dilek ya batal. Jadi mangan roti di mama terus dilek enak sih ya batal. Demi rasa enak terus demi pomo man pentol anake cilik kok nek dipentole didulang nunggu keselek wis dipamah. Dadi kok enak sih, diterusno wae ya batal. Batal. Pokoke sing penting boten dipangan, dilebetaken nggih. Ya padha karo wong wedok ngoten iki para ibu ngoten iki nek masak. Wong masak jangan mbok kari, mbok kok kurang asin, oleh dicipi. Tapi ora oleh dicipi mboten apa-apa. Pawane masak kolak iki wis legi to durung. Ya oleh dicipi. Tapi terus dilepeh. Mergo rasa itu ana ten kene ilat. Rasa itu jane ilat. Panganan apa di rasane enak itu nggone ilat. Nggih mboten. Sate enak, bakso enak, soto enak, itu nek ilat, itu jadi weteng wis padha ae. Padha karo mangan telo, padha karo mangan jagung, wis padha. Jadi rasa itu hanya di lidah. Jadi mboten napa-napa. Tapi sing penting mboten dilek to ya. Kalau sampean masak ngoten iki pas poso masak kok kurang asin atau kurang legi atau piye mau gawe kopi. Tapi sepenting tapi yang ngono tete kurang incip nasa salepek iki jenenge ngopi ya sithik. Jadi mboten napa-napa mamakno apa kono mang panganan kanggo bocah cilik. Nomor 4 yaitu ngelek idunipun piyambak ingkang dereng medal saking cangkem iboten. Dadi nek sampeyan niku idune sampean ngelek
selagi ini durung sampean tokno niku boten batal. Tapi nek sampean tokno atau sampean lebokno, nah iki batal, itu memasukkan sesuatu. Dan apa-apa itu tiba-tiba batalkan. Nomor 5, tiang siang keraos bentel utawi ngorong lajeng sirahipun dikompres. Iki boten napa-napa. Itu umpama sampeyan awake kok panas mergo sawah tapi kok panas mbek ngorong terus dikompres sirahe sing saiki nganggo apa kan kok sing ditempel nang bathuk niku. Presper apa iki? 5.000 kan ya, bisa cacil ini awalnya panas kan 3.000 bathuk iki buatan apa-apa buatan batal no rasa senajan umpama kok nggone awake rasa adem to rasa piye buatan apa-apa soalnya buatan memasukkan sesuatu ke dalam lubang anggota tubuh. Nomor 6, tiang siang tilem mulai fajar dumugi maghrib. Ana wong turu mulai sadurunge subuh sampai maghrib. Iya ora batal. Jadi melek matane terus mangan buka. Ya nek yo malah ana jam Ashabul Kahfi namanya. 300 sudah tahun berarti turu nggone gua mari diabadikan dalam Quran itu surat Al-Kahfi. Nomor itu tiang siang kesupen nedo tuwin minum boten batalaken siang itu. Jadi ono wong poso moro-moro kadang ku lali lagi pisanan untuk poso moro-moro biasa itu nek esuk sarapan moro-moro terus njupuk piring nyiduk sego mau wangan wal entek sak piring lagi eling yo aku iki poso ya boten ono apa kadang terus ade ngombe sing sering ku biasa ngombe nek eling ngoten ya jadi terus no kurang eman-eman tak isek separuh tak terus no batal ya langsung sekali saat nalika itu terus leret terus kemoni diterisi ngomong sampai dahar tadi rata-rata tiang ya pasti mengalami sedaya mengalami tapi jadi ini betul batalkan poso jadi ora usah nyauri sobene sabadane Ramadan ten usah. Nomor 9 keleleken slilit sebab katut lampahipun ibu. Jadi umpama sampean iku pas sahur kuwi bar mangan kolak utawa mangan iwak pitik terus slilitan mareno terus isuk-isuk krasa lho ana slilit. Nah, ini kudu dilepeh, buatan asal terus dilek ya, kayak saya kemarin kolak, terus kacang itu sedikit, ini langsung dilepeh. Ya udah karena sholat, tangan sholat, mari ngono kau sedilitan langsung dilepeh pak. Jadi lep pasti nak sholat, Allahu Akbar setengah-tengah sholat, badannya sedilitan terus dilep, iya pak kata, jadi mangan. Sholat sambil makan itu tenang sal. Terus nomor terakhir itu tumekaning bledug saking radosan datang lebetipun badan utawa tumekane laler utawa lamuk ingkang lebet datang badan punika boten batalaken siam. Jadi umpama sampean melampah-melampah, mari ono laler mlebu nek cangkeme sampean mlebu menjero utawa nyamuk mlebu menjero boten apa-apa. Mlebu nek irung utawa pokoke mlebu dalan
dalan terus iku mboten apa-apa mboten sengaja. Gitu kadang-kadang di sepeda motor ngoten iki. Pas awan-awan mari ngono eneng kewan mlebu nggone kuping to nggone anu cangkem pas angop iki. Saiki mboten batalaken poso. Ngeten iki nek mboten ngaji nggih mboten paham lah. Ini pentingnya wong ngaji. Mane sampai Imam Atok niku dawuh wonten ing kitab Ihya. Imam Atok termasuk tabi'in. Tabi'in niku wong sing tau petuk sahabat terus iman. Nek sahabat wong sing tau weruh Kanjeng Nabi, iman ke sahabat. Nek ora iman ya wong sahabat, nek Abu Bakar, Abu Jahal, Abu Lahab iki mboten iman ya mboten darani sahabat. Nah, tapi ini wong sing tau petuk sahabat, mbok petuk Sayyidina Umar, Utsman, sahabat Kanjeng Nabi terus iman iku jenenge tabi'in. Iku dawuh majlisul ilmi yukafiru sab'ina majlisal lahwi. Jadi panggonan majelis ilmu, panggonan ngaji niku bisa nglebur dosa-dosane panggonan majelis lahwi, panggonan pelahan, panggonan jagungan. Panggonan sing kanggo wong sing apa kenongan cangkruan jagungan kuwi iku dilebur dosane gara-gara eneng majelis ilmu, eneng tempat pengajian. Jadi ngaji itu kena dibenteni desa, benteni negara, terus iso nyuda dosane wong-wong sing ana sekitare panggonan pengajian kono. Ora malah sebalike orang ngaji malah gak seneng. Dan justru ngaji itu nyuda dosane sampean-sampean sing lagi jagongan cantukan riwayat miturut rata iku mergo ngaji. Iki dawuhipun Imam Atok. Apa meneh mel ngaji tambah ganjarane iku luwih gedhe gitu. Mane wong pemenang nek bulan Ramadan wong nglakoni ibadah pisan bulan Ramadan kan ditikel-tikelaken ping 1000 ganjarane iku 1000. Jadi sampean salat sak rakaat ganjarane iku padha karo 1000 rakaat. Rong rakaat padha karo 2000 rakaat. Jadi 1000 kali itu. Tapi yang ngono ning nglakoni elek ya padha ditikel-tikelaken. Umpama sampean pas poso dipisui wong, gak oleh sampean bales. Gak oleh nek poso ya. Gak oleh. Muga-muga sampean balas misui ya dosa. Dosane ya ditikel-tikelaken. Piye jawabane? Ini shaimun. Aku iki poso, aja misui. Kowe sampean balas elek, ya ganjar apa iki dosane ya tikel-tikel kok ulang poso. Ya padha karo nggone Arab Saudi, tanah haram. Mekah Madinah ngono iki. Wong lakoni kabeh kono ganjarane ya ditikel-tikelaken. Lakoni dosa kono dosane ya ditikel-tikelaken. Madare tanah haramen, tanah haram iki. Ini gak oleh macam-macam nggone daerah haramen. Nerangaken hikmahipun siam iki seterano perkara sing batalno wis rukune wis wajibe wis bailin ora wis. Saiki hikmahipun apa to? Wong kudu gawe poso. Ya, setengah saking hikmahipun siam nggih punika nomor setunggal supados timbul welas kasih sayang welas dhateng sinten tiang fakir, tiang miskin. Jadi wong ku nek gelem poso akhire iso ngrasakno lesu, iso ngrasakno ketelak. Ya nek dhek sugih, engko nek wis maghrib iso poso, iso buka, iso tuku apa, iso mangan macam-macam. Nah nek wong sing gak duwe, wong sing kere-kere ngoten niku, sing iso jembatan, orang-orang terlantar tapi berarti mesti dina rong dina tahun-tahunan. Nah, akhirnya kan dia rasa welas karo wong.
duwe sifat lomo karo wong utawi ya mergo hikmahipun tiyang niku urun nglampahi ibadah siang dirasa welas nggih. Sing nomor kali nggih menika ndadosaken apa niku nimbulaken pemandangan ingkang bersih tuwin pikiran ingkang limpah. Mane biasa nek bocah santri niku disunahno poso Senin Kamis. Mergo poso iku iso ndadekno nambahi kecerdasan. Pikirane cerdas. Mane biyen niku nek ngapal alfiah, ngapal nandung-nandung mriti niku rata-rata poso. Mergo bencik pikirane cek landhep, cek gampang oleh ngapalno. Mergo nek wong niku wetenge wareg niku ketul lan pikiran iki. Kados pesene Luqman Hakim datang putrane, ya bunayya idza tala'atil ma'idah namatil fikratu wa kharasatil hikmatu wa qa'adatil a'dha'u anil ibadah wa zawala sifa'ul qalbi wa raqat mudriku bima ladatil munajati wa ta'assuri bidzikri. Anakku lanang Luqman Hakim iku nek manggil putrane ku ya bunayya. Oh anak anggere ingsun asale baniyun ditasino ya bunayya. Anakku lanang menawa wetengmu iku kebet ya wareg pikiran lan hikmahmu mati. Cung awakmu kuwi mangan akeh sampe wareg menawa awakmu bisa belajar sekolah ngaji nek kewarekan iku malah dadekno pikiran iku iso cerdas mati. Ya mergo wong kuwi warekan akhire kan aku iku jenenge iki aras-arasen ngantukan. Ngantukan diulang ngantuk kan. Ya mergo wetenge warekan iki. Nek wetenge ora wareg ya melek mripate. Sekabehane mau iso ndadekno aras-arasen males nglakoni ibadah mari Gusti Allah. Dadi wong ku nek wetenge wareg iku ya iso ndadekno aras-arasen napa niku nglakoni ibadah. Contoh awak dhewe iki umpama buka iku nang sego dipangan. Apa jenenge kolak dipangan, yo es wis panganan apa dipangan diwarki. Engko nek digawe kabene tareh gak waras-waras. Pemene nek bar buka turu lese-lese nang ngarepe TV ya. Tambah dikipasi kalau setan. Wis mbek dhisik-isik. Wis setan iki dhisik-isik. Ora oleh apa penemang tangi ono adzan Allahu Akbar wis tambah ngantuk wis muga wetenge wareg mane ra le mas sing akeh wis dengan engko nek bar tarweh aneh apa turmale apa niku wa qala badul hukama. Terus nomor 3 nambahi kesehatan badan. Jadi kemaipun poso niku ndadekno awake iku sehat. Mane nek dawuh sumu tasiku. Poso awakmu bakal sehat. Mergo napa? Dawuhipun Ba'dul Kama al-maidatu baitada wa himyatu sudawa. Weteng iku panggonane penyakit lan poso iku pokoke obat. Jadi weteng maidah. Nek jarene wong kene ulama jane waduk. Nek wong kene weteng. Wadukmu ulama. Weteng. Jadi panganan kabeh iki didadekno siji tengene maidah iki. Nggone weteng iki nggone lambung. Ini lambung lagi, sego, enek buah-buah, enek minuman, oh boy, defisit sini, ini weteng di.
Iku nek dibeki terus dadi penyakit. Tapi nek kanggo poso tambah sehat. Tambah sehat. Makanya cara ilmu medis kesehatan wong iki kan nek mangan iku kan pagi, siang, sore, ngoten nggih. Jam 5 pagi, siang, sore. Dan kitab Bustanul Arifin nggih wonten ngene pinggire Bughyatul Mutasidin iki. Kuwi ngoten pagi, siang, sore. Bengi ku mboten angsal ya. Mane wong kulino bengi kuwi dadekno penyakit. Mergo napa? Waktu bengi ku kan waktu istirahat. Apa itu waktu lambung iki ngolah panganan memang wayahe nyelek. Jadi nek awan iki belum bekerja, panganan itu tumpek-blek ngono. Nek bengi ku wayahe memproses. Ngono sing dadi kotoran, ana sing dadi vitamin, ana dadi gizi. Jadi mana rata-rata wong ku nek esuk mesti bengi sing bengi yo nggih to. Mergo bengi mari diproses. Panganane ngono. Akhire ditokno nek ngresuk niku nggih to. Sak bulu-bulu niku. Iku mergo bengi ku mari proses. Ane kulino mangan bengi ku ya boten sae. Menurut kesehatan medis iki sami, menurut kitab iki sami. Pemene nek sing dipangan kuwi iwak apa nih bebek, iwak sing goreng-gorengan, utawa mie, tasih gaya itu malah mie itu wangel pak, anu niki, apa ajure mie, malah gaya itu mie pangsit atau bengi ini awan, bukan apa-apa, bengi sing gaya, kenapa kok bengi mangan mie, dadekno terus akhirnya kena lambung, maka kekuatannya menungso itu untuk lambung. Lambung itu akhirnya kena sembarang, kena liver, kena jantungnya, kena maka kekuatannya manusia itu kena lambung. Mana nek poso itu ibu bisa jadi sehat, kuat. Nomor sekawan nyuda sifat daimah, sifat hayawan. Ngirangi minum jima nedo sifat hayawan. Makane poso iku kan diarani as-saum utawi imsak ngempet. Ngempet iku ya ngempet barang sing elek, ngempet nglakoni penggawean sing apik. Wong ibadah kuwi kudu ngempet Pak, sabar. Apa meneh ngempet nglakoni elek tambah sing luwih abot iku ya ngempet nglakoni sing elek iki. Mane kena apa menungso niku dikeken poso. Soale ngeten. Menungso niku kan termasuk apa iki makhluk sing siji dhewe. Gusti Allah nggawe malaikat iku senengane iku apik-apik. Bener terus malaikat gak tahu keliru. Malaikat itu gak tahu keliru, bener terus itu malaikat. Gusti Allah gawe setan itu ya keliru terus salah atau itu setan wis kuwi. Terus mana Gusti Allah itu gawe makhluk jenenge hewan. Hewan iku ana loro. Ana hewan iku sing diarani kitab iku rumangkang, bahaim. Bahaim rumangkang. Rumangkang itu sing dipikir iki panganan. Kudu mangan iki. Iku rumangkang. Kaya wedhus, kaya pitik, kaya sapi, iku mangan dipikir. Eneng kewan iku sing diarani iku satu galak. Senengane ganggu kaya asu, macan, ulo, iki senengane ganggu. Nah, tiga makhluk niku kali Gusti Allah didadekno siji jenenge manungsa. Jadi tiga makhluk itu malaikat, setan, hayawan itu didadekno siji dadi manungsa. Makane manungsa niku ya eneng malaikate,
eneng setane, eneng kewane. Mane kaya eneng manungsa kok wedi karo setan iku salah. Aja wedi karo setan, setan iki ana nang gone awake sampean dhewe kok wedi. Ora wedi wong piye manungsa. Nah, setan iku hiburane iku napa? Setan iku hiburane iku nek parek karo Gusti Allah, iso meneng setan iki. Mane kena sak terangno ketika malaikat itu diperintah Gusti Allah gawe gunung, gawe segara, gawe langit. Biyen bumi kan blundus kaya bal, Pak. Rana papane blundus, rana papane, rana segara, rana gunung, rana wit-witan, boten kewan. Berhubung kabeh eneng makhluk jenenge manungsa manggon bumi, akhirnya malaikat diperintah kali Gusti Allah bagi tugas ana sing bagian gawe iki. Lah malaikat itu tenggene kerajaan langit itu kalau tenggene Baitul Ma'mur itu senengane kan tawaf. Dan Baitul Ma'mur akhirnya nuwun ane Gusti Allah pengen gawe Ka'bah tenggene bumi. Ben kena digawe tawaf malaikat sing manggon nang bumi sing waktu kuwi gawe isine bumi. Jadi Ka'bah kuwi sadurunge ana manungsa iku wis eneng Ka'bah iku digawe tawaf malaikat. Jadi malaikat itu senengane iku ibadah karo Gusti Allah. Ane setan iku senengane ganggu setan wi. Setan senengane ganggu. Nah nek kewan ku nek rumangkang iku hiburane ku nek warak ya wis. Sampeyan di sapi di wedhus nek dadi pakane ya ayem ki ngoten. Ora gerak-gerak. Titik yang ngono nang dipakani ya wis meneng. Nah nek kewan iku senengane ganggu kaya asu, kaya ula, kaya macan iki. Nah makane manungsa niku somben iku ketika tenggene yaumil ba'si ketika dibangkitkan dari kubur niku kan wujude iku tergantung karo biyen niku nalikane tenggene alam donya. Nek wong wonten alam donya niku wong lakone apik, ya akhire kok wujude ya kaya malaikat, wanteng wedok ya wayu. Tapi nek manungsa niku lakone iku senengane ganggu kaya setan, ya akhire ya wujude ya kaya setan. Medeni wong ngoten. Nah ana wong kok tentunyane kaya kewan. Senengane kok mangan. Kon poso ora gelem wayahe wong poso, tambah dhewe nak nyekok. Nek jigran kaya ora didosa ngoten wi. Wayahe wong salat kok beruduk tenggene masjid, tenggene musala, dhewe nak nyekel remote, nyekel HP, wis koyo ora ndek pangeran, koyo ora duwe apa kuwi kewajiban. Jadi iki koyo rumangkang, wis mangan turu dolanan wis koyo hewan. Nek ana kewan senengane ganggu, koyo ula, koyo asu, ngoten iki. Nek ana wong sing senengane ganggu utawa wong urip-urip anu niku ya asu. Jadi poso iki waktu niku wae. Jadi wong diken poso iku ben kaya malaikat. Mergo menungso iku nek awan biasa oleh mangan, oleh ngombe. Barang saiki poso Ramadan ora oleh mangan, ora oleh ngombe, ora oleh ngumpul bojo. Ben kaya malaikat, mergo malaikat iku ya ora mangan, ora ngombe, ya ora duwe bapak, ya ora duwe ibu. Berarti ora jima, ora kumpul bojo. Iki nggone anu Mas nggone akidatul awam ya. Wal malakul ladzi bila abin la akla la subawa la nauma la
Jadi malaikat itu mboten gadah bapak, mboten ibu, ya ora mangan, ya ora ngombe, ya ora turu lah. Akla ora mangan, wala surba ya ora ngombe, wala namun lan ora turu. Malaikat itu nih diperintah Gusti Allah dikir. Kon salat ya salat. Kon nyunggi apa kena mang langit itu disunggi malaikat. Iki cara malaikate pegelen didelakno ya ceblok. Wis sampai dina kiamat ya nyunggi langit. Ana sing bagian nyunggi aras. Aras iku singgasanane Gusti Allah. Tapi ora kena di reko-reko kaya ngene kok saged. Dadi iku singgasane Gusti Allah iku aras. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Tapi ini. Jadi ngoten. Jadi menungso iku dikengken poso niku ben tujuane iku ben kaya sifate malaikat. Nek ana wong kok senengane nuruti syahwat, pengen ngene turuti, ngoten iki. Wis ora peduli halal haram, ora peduli iki diperintah apa dilarang Gusti Allah, wis terjang ya. Itu sifate kewan celeng. Celeng itu senengane nuruti syahwat. Jadi nomor sekawan nyudo kegiatan sifat bahimah, sifat hayawan. Iki fungsine tiyang niku poso ngoten iki. Tur supados nyaketi sifat malaikat, ben kaya sifat malaikat. Jadi menungso niku wau terkumpul dari unsur ya ana malaikate, ya eneng sifat setane, ya eneng sifat bahimahe, ana sifat hayawane. Ngoten iki. Tapi manusia itu termasuk luar biasa, kan iki. Nomor gangsal ngirangi ongkos blonjo. Ya. Jadi poso iki yo sajane pengeluarane apa kono makan kuwi anu apa kuwi bahan makanan bisa berkurang nanti. Tapi kenyataannya tambah akeh ya. Tambah akeh. Iya tambah barokah nanti. Pakai piye to wong dhewe buku yang kene terus ini. Ora tau buku omah ya berkurang to ya. Jane mangan omah, mangan ini. Nomor 6 ing rahe para menungso boten kiyat menawi dipun siksa panasipun neraka pramila Gusti Allah merintahkan siang. Jadi panase geni neraka niku saged diredam kalian poso. Jadi wong ku nek gelem poso neraka sing kaya ngono panase niku lho mboten napa-napa. Jadi sampeyan niku akeh wong ki mlebu metu neraka golek kancane. Dadi wawa neraka niku sing panase metu mboten napa-napa. Jos pokoke sakti tenan goleki wong tuane sampean. Nanti wong tuaku kok rono swarga metu sampean goleki. Memang dibebasno karo Gusti Allah goleki. Goleki kancane, goleki dulure. Ya memang hadise wis akeh tapi jangan poso. Wong seneng tekan Ramadan haruma. Apa kemang jasa dominan liron. Awake kudu diharamno disentuh neraka. Dadi geni neraka kabeh ndilet. Awake mboten angsal karo Gusti, dilarang Gusti. Mangane kathah biyen niku wali-wali sing penggaweane tukang pandi, gawe pedang, gawe pacu senjata. Kuwi tanpa nggo nyekel wowone apa kuwi pandi iki lho, ora nggawa anu Kak, lemek. Dadi wesi sing mawa abang iku lho mboten kobong. Contoh sapa? Ya sing istighosa sing sampeyan maca Fathul Haddad kuwi. Abdul Alawi Al-Haddad itu ya tukang pandi. Iya ngoten. Kehebatane iki gak mempan ngoten iki. Coba Mas. Jadi poso niku saged meredam genine neraka. Sik paham nggih? Ya. Dene ya.
kelene. Terusipun nggih monggo kula panjenengan sedaya niki mumpung tasih dipun paringi kesempatan dening Allah saged menanggulang Ramadan gitu. Lan Ramadan itu ladang pahala. Ayo dipaksa nafsune niki itu nggih. Di kulinano nderek ngaji jamaah ngoten nggih. Andene sikil iku nek ora kulino gawe mlebu masjid iku ya wabot Pak. Nggih. Sadurunge sampean iku sampeyan iku dideleh nang ngarepe. Barisan sing paling ngarep. Dalam arti wong iku nek gak tau nang masjid, moro-moro dibawa nang masjid, dideleh nang ngene sop sing pertama. Berarti apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wong gak tau nang masjid, moro-moro digotong nang masjid, dideleh sop barisan paling ngarep. Berarti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah mumpung durung sampean niku dideleh panggonan sing ngarep. Nang ayo mlebu namas masjid mekaten ngaji ingkang saged waturaken mugi-mugi enten manfaatipun. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.